pecutane hukumane kok insyaallah tangane copot orang raket maning karena wong niku ora oleh sembarang nuduh wong liyang lakoni zina. Kula jenengan nggih ngoten, ana tangga nembene tas represi, tas kawinan, pragat, tas sakit ora suwe jebule meteng, ora usah ngomong meteng disit ora usah. Yen apa mboten? Nggih. Iya. Mana-mana ge lakem meteng disit, tenane ya hubungan disit tembe meteng. Ya ora kena. Karena dhewek ora oleh nuduh wong liyang lakoni zina. Akhire niku tiyang dicambuk, pragat dipecut, dilalah tangane bisa cop. Niku barokahe il. Barokahe napa? Ilmu. Lho tiyang upang wungu iki kula tegaskan khusus wabil khusus kangge sing Ibnu IPPNU kudu bungah kudu seneng karo sing arane il kudu gelem ngaji. Kula bolan-balen pun ngobrol kali Gus Ihya, Gus Zaki, Mas Fatih, yang penting kayak bocah Ibnu IPPNU aja mung gruda-gruduk tok tapi ora giyeng ngaji. Oke. Okay. Understand? Iki toblek. Bang Ungu be understand ya. Kudu ngaji, kudu duwe ilmu. Lha kula tanglet, Bu. Kira-kira wong Kupang Ungu oleh duit karo oleh ilmu seneng endi? Duit lah angel. Oleh ilmu ya seneng, oleh duit ya senenge sing endi kayonge? Luwih kayonge sing endi? Duit. Kan deke oleh duit gen kok bayar SPP bocah sekolah lagi luru. Oh berarti ku apa senenge berarti? Ilmu aja duit terus. Gini apa betul? Lamun jenengan duwe perawan dilamar ning wong loro, sijine santri, sijine bupati. Kira-kira sing diterima sing endi? Hei tuan, tanggung jawab jenengan. Ning Kupang Wungu santri ora payu. Ya Allah, karuan wong santrine be kadang penampilannya PG kurang meyakinkan ya Bu ya. Peci kemadi. Nganggo sarung ya nglin. Nglinting. Sendal sualau. Kurang meyakin. Giliran bupati tekok ngonggone jos. Yen apa mboten? Celanane lambine setrikaan kabeh blimping. Rambute rapi, mambune wangi, numpake pajero. Panas jaba. Wong ora diterima ya abot. Ngene apa mboten? Tapi Bu, jenengan kedah ngertos. Santri niku biasane walaupun katone balik sing pondok kurang meyakinkan. Ya miki mau peci kemading, kelambing linting, gini apa mboten? Mambune bukur. Mambune apa? Tapi santri niku meskipun secara dohir katon biasa, biasane santri balik sing pondok gawa ilmu niku tembus sana demaring Kanjeng Nabi, ilmu ne manfaat, tambah suwe ning umah, tambah dibutuhaken dening masyarakat. Semua kapan waktune pasti tetep bakal butuh karo sejen karo bupati. Yen bupati mentok-mentoke duwe sing namine pangkat rong periode 10 tahun dihormati selama 10 tahun lengser longa-plongo Allahumma amin. Wong ngono nurut nemen. Amin ya. Jadi hari bupati hor kehormatane sementara
ari santri karena gawa ilmu insya Allah bahkan bakale jasane dikenang dening masyarakat. Wis harga itu berarti milih bupati apa santri? Oh temenan cacak wengko yang makannya duit jago pirang-pirang masalah tamatan-tamatan pondok cacak ngotak boleh na wong kubang lungu ana sing ditolak awas ki. Kula teng pundi-pundi ngaos muludan biasane nerangaken ilmu riyin kados ngeten. Kenapa? Karena kula miris dengan situasi yang kita hadapi selama ini. Wong niku seringkali seneng muludan tapi ora seneng ngaji. Seneng muludan tapi ora seneng pamaning kapan pengajian diumumakan kubang wungu bersolawat widih akan dihadiri oleh grup hadroh dari Pekalongan yakin sing mangkat pirang nom tua mangkat kabeh nyai-nyai be mangkat ngapa bendera ora keren gini apa betul? Tapi sing gawe kula miris engko kapan grup hadroh mudun kiyaine munggah pengunjunge bubar. Wow. Alhamdulillah. Iya. Sing sokan kaya kowe ana. Mangkat maning wong e. Mangkat. Kon jago ngarep men. Mboten parah. Sakpripun-pripun Kanjeng Nabi niku innama bu'istu mu'alliman. Aku diutus untuk mengajar. Guru, ustadz, kiai, mulang ilmu niku lagi nerusakan perjuangane Kanjeng Nabi. Demen karo Kanjeng Nabi kudu demen karo ilmu. Kudu gelem ngaji. Ngaos. Kudu gelem ngaji. Ngaji kali ngaos niku sah. Sae sae ngaji hahaha ngaji bu tiang niku kongkon bunga kapan oleh ilmu jenengan kudu seneng karo wong sing duwe ilmu jenengan kudu bunga yen ternyata dinten niki bakal oleh ilmu. Alhamdulillah. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya lan sak anak turune dipun dadosaken dening Allah min ahlil ilmi wa ahlil khair. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Sing nomor kali Allah dawuh wa bi rahmatihi lan kelawan rahmate Gusti Allah niku dipun tafsiri dening Syekh Ibnu Abbas bahwa rahmat niku maksudi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ilo Kanjeng Nabi niku nggawa agama Islam yaitu agama rahmat, agama penuh kasih sayang. Kasih sayang. Sing endi ora kasih sayang, Bu? Jenengan lamun urip tapi tuntunan agamane melu Nabi kemien uripe berat. Nabi kemien niku nggadahi tuntunan kapan anggota nopo kelambine ana sing kena najis maka dicuci kakene carane digunting diketok kue sing kena najise sejen karo saniki kena uyuh kena najis cukup dicuci hari kemien kongkone digunting anggota sing kena najis jenengan lamun kongkone digunting kira-kira kudungnya wis bolong pira gini apa mboten? Berat apa mboten? Berat. Agama sengien niku kapan nglakoni dosa terus pengin tobat yen pengin tobatnya diterima dening Gusti Allah syaratnya berat. Sarate fatubu ila bariikum faqtulu anfusakum. Taubatlah kepada Allah dengan cara memotong anggota tubuh yang telah digunakan untuk bermaksiat.
tangane tas kanggo maksiat yen tobat e pengin diterima tangane kudune dituk. Sikile tas kanggo jejek wong. Yen tobat e diterima kudune sikile dituk. Matane tas kanggo nyawang wong wadon ayu dudu mahrome pengin tobat e diterima kudune matane dicong. Berat napa mboten? Kowe lamun dilakoni kanggo kula lan panjenengan sedaya, kula yakin sing hadir wis protol kabeh. Nggih napa mboten? Termasuk sing nyeklemik. Nggih napa mboten? Berat. Oh, ternyata agamane Nabi Muhammad, ajaran syariate Kanjeng Nabi iku syariat sing rahmah, syariat penuh kasih. Pengin dosane dilebur gampang, ora kudu ngetok tangan. Ibu-ibu sing wis nikah nyawang karo sing lanange dhewek niku dilebur dosane dening Gusti Allah. Iki wong tua-tua mesti sokan nyawang sing lanang. Bu. Sing lanange mesti sokan disawang. Kasih ya, Bu ya. Iya, wis tua-tua mbok apa telateni ya. Yen apa mboten? Niku dosane dilebut sing jaler nggih ngoten Pak. Walaupun bojone jenengan saiki wis kempot, untune kari papat, nggih napa mboten? Tetep disawang kowe telateni sak mono uga disawang gawe dosane dingam. Sing nom-nom bocah Ibnu IPPNU aja mung nyawang pacare tok. Halo. Aja mung nyawang pacare tok, bocah nom nyawang ibune dhewek, nyawang bapane dhewek dengan penuh penghormatan, dengan penuh kecintaan, dengan penuh kasih sayang, nyawang wong tua juga ganjarane ged. Dosane diampura dening Gusti Allah. Penak nopo penak? Ora usah kudu ngetok tangan. Iki napa mboten? Lanang wadon urip bareng ora tau sawang-sawangan kalaeng sawangan. Iya napa mboten? Iya mulane penting. Barenem pengin dosane di ngampura gampang maca Quran. Halo. Maos napa? Quran niku aja maning diwaca disawang tok oleh ganjaran. Mulane nyong ngerti kebiasane wong Kupang wungu majang Quran ning bubet arep. Yen dari sekitar enggal manjing umah kan sawang maning Quran, sawang maning. Jare ustade nyawang Quran oleh ganjaran. Ya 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 ta iya, tapi mbok ya diwat. Jadi sawang-sawang tok. Dadi agamane Kanjeng Nabi niku agama rahmat penuh kasih. Begitu juga Nabi Muhammad deh. Nabi Muhammad niku ya rahmat dzati ya Kanjeng Nabi niku nggawa kasih sayang. Ilo Kanjeng Nabi dawuhaken innama ana rahmatun muhdatun au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sak temene kula niku rahmat sing dihadiahaken dening Gusti Allah. Kanjeng Nabi membawa rahmat. Milo Kanjeng Nabi kapan pers pertama kali dikandut dening Siti Aminah tidak sama sekali menyusahkan ibunya. Siti Aminah pertama kali ngandut wonten teng bulan Rajab, lahir teng bulan Mulud. Rajab pertama meteng, sangang bulan lahir Rajab. Terus napa malih? Sa'ban Romad Sawal Abid Aji Surah Sapar pas sangang bulan. Bulannya anak bocah lahir arane Muhammad Jablut. Ganing Jablut Pak Ustadz. Iya ki karena metenge bulan Rajab lahirnya bulan Mulud. Kowe kaya ngene ku panggungmu durung ana ki Ridwan. Rekomendasi kowe. Pertama kali Siti Aminah hamil ngandut Kanjeng Nabi karena Kanjeng Nabi niku tiyang sing gawa rahmat ora nyusahi Siti Aminah. Siti Aminah hamil ora krasa dheweke meteng. Ananging Siti Aminah kraos heran, kok nyong wis suwe kayung rasa-rasane ora head-head. Kok kula mboten head-head? Akhirnya Siti Aminah dipun impeni karena beliau adalah waliullah tapi wadon.
kasih Gusti Allah tapi niki kedah dipun terapakan kali rencang-rencang Ibnu IPPNU. Karena di luar sana di media sosial sudah banyak orang berkata bahwa ibu bapane Kanjeng Nabi ana ning neraka. Mulane bocah Ibnu kudu ngaji. Kok didomongi kaya kowe iya to iya ya kaya Ibnu capapa. Yen apa mboten? Ibnu kudu ngerti bahwa ibu bapane Kanjeng Nabi kowe wong bagus-bagus, Siti Aminah niku wali estri, wali wad. Mulane meteng ora kerasa langsung cinein info niku langsung saking Gusti Allah. Wa utiyat ummuhu fil manami faqilalaha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah. Allah. Fasammihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu